Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah simbalan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun mbangun prioritas wonten ing gesang menika langkung-langkung jejering murid-murid dalem Gusti ing jaman sekular, ing jaman modern, ing jaman ingkang penuh pesona sacara kadonyan. Awit yen kula panjenengan boten gadah prioritas wonten ing gesang, awake dhewe bisa bingung, bisa tersesat wonten ing lampahing gesang ing alam donya menika. Langkung-langkung yen kula panjenengan sampun berorientasi dumateng Raja Brana utawi duit, pancen menika penting. Reregan sansaya larang, apa-apa kabeh larang lan yen boten gadah duit mesti yo bingung, mesti yo kuatir mangan wis sak menika nek mboten gadah duit ora iso mangan. Awit wis do wegah masak wonten ing dusun-dusun kemawon jarang banget sak menika sing isih ana bebarengan adang undang-undang tangga teparo, terus adang ana ing luweng nganggo dandang sing gedhe, kukusan sing gedhe nika. Sakmenika sampun do melangkah praktis daripada masak-masak ngundang wong kanggo masak-masak, mending catering. Catering menika mboten namung masakan kotakan nggih, ning bisa uga pesen sing kanggo ubo rampe genduren. Menika nggih saged pesen. Modele kados pundi, tumpeng utawa sanesipun bisa pesen ana ing cateringan. Anek boten gadah duit ya ora iso pesen cateringan. Nek utang, amengko ya tetep kepikiran. Menika nembe wonten ing dusun-dusun, termasuk motor sayuran, mobil sayuran nggih sampun dumugi ing dusun. Kados-kados ing dusun menika boten wonten malih sing nanem sayuran. Saengga lajeng diparani motor sayuran, mobil sayuran, gelem ora gelem tumbas. Nek ora duwe duit ya ora bisa tuku pulsa, listrik, bensin lan sanes-sanesipun. Kabetahan sing mbutuhake duit menika sansaya kathah. Ning nek awake dhewe namung orientasinipun ing babagan duit, jejering murid dalem Gusti tentu menika mboten pas. Awake dhewe terus mangkeh sibuk golek duit ning ora bisa sowan Gusti tindak ing gereja. Alasane sibuk golek duit, terus ora bisa pangladusan ana ing tengahing umat. Alasane apa? Sibuk golek duit nyukupi butuh. Waosan Injil dinten menika paring pitedah kangge kula panjenengan sami supados ngaca benggala. Kados pundi gesang kula panjenengan menapa estu sampun selaras kalian kersa dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Nanging saderengipun kula tansah nyuwun dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para romo suster bruder nyengkuyung channel kula kanthi subscribe ingkang dereng like lan bagiaken video renungan kula menika dumateng umat sanesipun. Sak dereng lan sak sampunipun kula ngaturaken gunging panuwun. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapedhik saking Injil Lukas bab 11 ayat 38 ngantos dumugi 22. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing sawijining desa, ing kono ana wanita aran Marta sing ngaturi Gusti pinarak ing omahe. Marta mau duwe sedulur jenenge Maria. Maria iki sing manggi Gusti lungguh caket ing ngarsane. Dene Marta ribut ngladosi nanging banjur matur, "Gusti, menapa boten menggalih sedherek kula estri tega kula ngladosi piyambakan? Monggo dipun dawuhana ngrencangi kula." Gusti paring wangsulan, "Marta, Marta, kowe ribut mikir prakara warna-warna. Mongko mung siji sing perlu, lan pilihane Maria luwih becik, ora kena direbut." Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula saketo sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, salah setunggal pakaryan dalem Gusti menika kunjungan keluarga. Ing Injil kala wau dipun cariyosaken kados pundi Marta ngaturi Gusti Yesus rawuh wonten ing griyanipun. Yen simbah-simbah utawi kabudayane awake dhewe ngampirake, monggo pinarak lan estu Gusti Yesus pinarak. Ing mriku Marta sing ngaturi pinarak pranyata malah nilar Gusti Yesus ibu ana ing pawon nyepakke wedang lan ubo rampene. Saengga Gusti Yesus lan para murid ditilar piyambakan wonten ing ruang tamu utawi wonten ing ruang sanes. Menika lak terus bingungke wong ngampirke malah ditinggal sibuk neng pawon. Nah, Marta kagungan sederek nami Maria. Maria menika ingkang lajeng ngrencangi Gusti wonten ing ruang tamu. Awit nggih naminipun tamu mesti ya dijamu, ya disugoto, ya dikancani, ora malah ditinggal lunga. Nah menika ingkang lajeng dipun tanggapi Gusti Yesus rikala Marta mengeluh, kok Maria malah jagungan karo Gusti Yesus, ora bantu Marta ana ing pawon. Yen Maria bantu Marta ana ing pawon, Gusti Yesus ditinggal dhewe, ditinggal masak-masak ana ing pawon. Ha apa gunane Gusti Yesus rawuh ana ing griyane nek ditinggal masak-masak dhewe ana ing pawon? Mila Gusti Yesus lajeng nanggapi keluhanipun Marta. "Marta, Marta, kowe ribut mikir prakara warna-warna, mongko mung siji sing perlu, lan pilihane Maria luwih becik ora kena direbut." Gusti paring pitedah bilih rawuhipun Gusti wonten ing griyanipun menika sing penting ketemu karo Marta lan Maria. Bab unjukan utawi abenipun menika sane sing prioritas. Yen ana ya syukur, yen ora ana ya ora masalah, sing penting ketemu, omong-omongan, sharing iman lan sapanunggalane kumpul bareng. Nah menika salah setunggal cara kados pundi Gusti Yesus ngajak murid-murid dalem damel prioritas, pundi ingkang penting, pundi ingkang boten penting, pundi ingkang mendesak, pundi ingkang boten. Maria
dados tulodo anggenipun kula panjenengan bangun prioritas. Martha pancen boten salah awit nggih kados kula panjenengan nggih yen wonten tamu ora nyugoto menika isin utawa nggih wonten sing dadi kurang ora kepenak. Ning ampun ngantos rikala wonten tamu, wonten tiyang sing nyewani awake dhewe malah ditinggal sibuk dhewe. Menika tantangan ing jaman kula panjenengan. HP menika dados salah setunggal bab sing kadang kala nggih adamel kula panjenengan sibuk karo donyane dhewe. Padahal ana kanca-kancane ana wong sing pengen omong-omongan karo awake dhewe ning awake dhewe sibuk main HP. Mugi-mugi jejering murid dalem Gusti kula panjenengan tetep saged bangun paguyuban, bangun paseduluran. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.